pesen lo ya. Kopi hitam ya, Mbak? Kopi hitam ya. Cambi. Cingkir apa pendan? Cingkir. Ano? Cara dulu tolong ya. Oke lur, iki nek warunge Mbak Christine. Iki dengan Mbak Christine. Mbak denger-denger iki warunge ini mesti rupang itu bar dhuwurnya apa? Ya soalnya kan jam waktunya makan siang to nuwi tok. Kaya wong-wong wis kebiasaan anu. Dadi ngomong nyuwun saiti apa akeh dhek ngomong apa nyuwun payek barang ngono kuwi. Regane pangga cuma dimam tapi lek dibuak malah tak kongkon bayar dobel. Piro biasane rega? 5.000 pecel tumpang 5.000 soto ayam 5.000 gepreke tempe tahu 5.000 gepreke telur. Nah iki enek tempe tahu telur kuwi 6.000 tak ayam tempe tahu ayam kuwi 7.000. Walah. Lode 5.000. Lah nganu Mbak, apa iki awal berdirine iki kapan? Iki wis enek sekitar 4 tahunan. 4 tahun. Tuh. Oh. Awalnya kan ya ruame ini. Pertamane bukae ya alhamdulillah kopi tok karo Super Mie. Oh. Terus no akeh wong anu mandek mamam ngono kuwi. Pertama kan yo jodi kok ngerti ngono kuwi. Oh. Mimi korban no, kok wesel gawe ngono. Terus Mbak anu sampean pecel tumpang lega iso anu tumpang pecel ae gak apa-apa pokoke nek mame kadung mandek. Akhir kata ya pecel tumpang wi terus non belok i kayaknya ini belajar ngene YouTube ngono kuwi. Sing intine wong sing dianu wong pedesaan ki apa kan nekane kan sawah-sawah kan. Dadi kaya pemulung sepuh biasanya soto-sotone tapi kan gak soto sing jaman dhisik gak diparingi santen. Dadi kalau wong sepuh-sepuh kan wani dadi ngono kuwi. Terus no geprekan ngono kuwi jan nom-nom tak kok soto kan malas pecel tumpang malas. Terus dadi belajare kuwi sing wong tuwek senenge apa, cah nom-noman ki apa, terus no kaya wong-wong kaya wong kantoran kuwi malah senengane kan malah lodeh. Lodeh terong wis seneng balur lan ngene balur payek kuwi. Dadi kaya wong sepuh anu dadi terus kudu enak aja sampe ngecewakne pembeli ya. Ngono. Oh, iya. Lah sampean ayu-ayu mareng Mbak. Nah, dini, iya, wicetane. Lah pertama aku kan nek pabrik iki terus no kaya sing wayah rapotan ngono kuwi kan anake dua, sing satu ngono kuwi aku nekani lah sing kaya sing kedua kan kaya izin sekaligus kan gak oleh. Lah yeah. Kuwi lah kataku bayari sing ewangku sing sip isu kan sip dua sing gede kuwi iki sing sip isu kuwi tak bayar kuwi lah sing wayah tak bayar kuwi nesu mesti nang aku ngesoni akhir kata karo numpak motor ngono kuwi terus no anu iki bakulan intine kerja apa sing iso momong sing wayah iso nekoni dadi kaya kebutuhan-kebutuhan barang iso terpenuhi ngono kuwi kaya nek pabrik kan tak sambi bakulan pulsa bakulan bensin ngutang-ngutang nek spray dadi kan aku budal subuh ngono kuwi mantuk jam 3 kuwi langsung aku polaan ngono kuwi dagangan ngono dadi kan tak petok anakku kan jarang lho kan terus no lah kok nyawang wit nongko ning kene iku mak brebet terus aku mandek terus aku langsung tekok kuwi wong nenek sawah lah bekno kuwi sing duwe terus langsung dikongkon tekok Pak RT ini terus aku sangkat tapi yo jek gak tau petuk wong akeh terus no yo jek 3 bulane lagi ditekok Pak RT ini sido apa gak terus no terus aku lama kaget nah aku nesio sak ngono baru lagi mendirikan kuwi terus aku resign
Terus nganu mbak, iki terakhir. Pernah enggak mbak digodani garangan karo boyo ning kene? Tak sing pertama kae ngono kuwi wis kebakan rambutnya sing pertama wis rambut wis ngene iki wis ngene iki wis pertama wis biasa lah koyo dijak nyanyi mbak. Cuma kan awake dhewe gak usah ngelokne wong, awake dhewe intine gak iso nyanyi ngono wong ne jowo lo akeh aja sampe awake dhewe nglarani wong ngomong yo alus ae suwe-suwe wong sing gaene ngelokne awake dhewe intine malah dhewe sing kandel akhir kata nyat yo panggah biasa cuma kayak nyot tapi malah bener intine maring-maringi cuma dhewe ikhlas terus yang pertama mbak sampe iki tapi mbine ngene intine aja sampe awake dhewe mbuh wong tuwek mbuh wong ngene mbuh anu kok jangan wong sing stres wong nang dalan aja sampe awake dhewe ngelokne wong kuwi ngono dadi ngono kuwi nyot kaya wong ngono kuwi kan menghargai awake dhewe wis prinsipku wis ngono dadi kaya wong ngelokne apa pokoke gak jawil-jawil. Yo, bener. Tak jawil-jawil kuwi alhamdulillah kok selama iki gak ono semenggur omongane tok tapi yo wis kaya saya kan wis suwi kaya wong-wong wis biasa ngene iki. Wis biasa dadi kaya guyon ngono bla-bla. Kok petone dalan ya wis bler. Dadi malah intine dianggap dulur kabeh batu wae banom dadi cah nom-nom wis cah cilik-cilik wis biasa gak duwe pikiran senengne iki wis gak enak. Kabeh dulur wis pokoke. Lembah lek dulur-dulur online ku lek pengen rene iki alamate ndi? Iki Ngasem Kalang. Tak Ngasem Kalang kan perempatan Puskesmas kuwi kan anu tak dari kabupaten nang ngarah Gumul. Kita ngarah kene iki berarti Ngasem Kalang. Tak rono kan Ngasem. Iki Kalang iki dalanan. Berarti warunge nek depane nek jenenge warung Mbak Kristin ya. Warung Mbak Kristin. Daerah Ngasem area Gumul lah. Aja lali nang kene wis matur suwun Mbak atas waktune. Gonggo laris. Dan gonggo video ini viral, munggah pengunjungnya tambah. Amin. Matur suwun, Mbak. Nggih, makasih, Mas. Yeah.